sono mapanu wis ana kebasan aduh kamu teoro apa semyo tan ana gunane kanggo nyambut sateruse dadi sono anggone perilaku prayoga dicake lan ditata Dalu pameran Petro Batate Manyura doe kota papanu esono prabasan aduh kamu teoro apa jenyo tak ono gunane kanggo nyambung sateruse dadi sono hanggana perilaku
dasar padha dilalah tansah kepethuk samiran slendro patete manyura doe kuno papanu wis ana bebasan anuda mutiara kapandhemnya tan ana gunane kanggo nyambung sateruse dadi srya hangga kabeh aku ayo Rojae wong ireng manis tatas titis labete kang wis winasis ayo kanca padha suka-suka jajanan purnomo jeneng kula saupama aja lali mikir kula warga Nora matuk dilalo tansah kepethuk rojae wong gamen bandan Sri Kawuryan labete kanggo kalegan samiran slendro patete manyura papanu wis ana bebasan anuda mutiara kapandhemnya tan ana gunane kanggo nyambung sateruse dadi saka agana perilaku prayoga dicake lan ditata ngembang saya angrebaka ya ketukang walang ati ya ketukang foto gareng ya ketukang nenengken ya Raja Murni
Koko sing dupaku melon
ngenengken tiasa ngapeke kawangku sagong jajan nanging sangatange kebe sang reseka neka putra kang anjok saking wiyadi para prajurit kang arsa bebindrungan Ridho Anapati yo sak pole yo Mas yo Yeah.
tuladan prayogi satria Oke. sak jose lho Mas. Yes.